Piye bola, lapanganku jos to. Kae ana bola kae wit asem. Yo jos bola. Kena nggo ngeyup. Iki ameh di lapangane ameh digawe dipapin. Yo bola rono. Iki nek undak-undakane iki. Yo masuk bola. Terus ketik enek lampune bola. Dalane ngene iki. Didandani iki. Oh bola. Masuk ya lapanganku. Oh masuk. Nah terus posisiku bola. Saiki nang kene bola. Ya, posisiku ning kene bola. Ya, ngono. Kene iki sarean ki. Ngono bola, yo ora bola. Lah kae nek lampu hias kae alah kirong dino ya mati kok bola. Ora awet yo lampu ngono kae iki. Kok iso ya? Ngono bola.